Hai pemirsa jagat maya, jagat perujutan, perkuntulan, perengentotan. Alenek sing takon kinem, kowe iki apa ngene, kowe iki apa ngono, nem kapan kowe balik? Aku ki mari mulih kok Indonesia lho bolo. Cik mok tokan takoni kapan nekmu balik, kapan nekmu balik Jan-jane ngono. Hmm? Jan-jane ngono piye? Aku ki jan arepe buka panti pijet ngono. Sing urusanmu lah, ngene lah, ngono lah. Jan akeh wong kayak kowe iki wis tuwek selak ora payu rabi lah, ngene lah, ngono lah. Ya Allah, jarene iki enek sing Hartini iki yo. Artine iki wis tuwek ora payu nglonte, pindah profesi ngonten, kontene sing dibahas mur kuwi terus mbok tobat nem mumpung masih diberi kesempatan. Loh aku tobat iki, aku ki definisine nyapo? Aku dikon tobat. Emangnya aku ki tukang jagal menungso ngono ya har. Enek sing sakjane akeh yo, mek komene mek ngono wae. Sing aku sing kon tobat lah, aku sing dikon praying lonte lah, jarine aku neng Hongkong pakare seli peli lah. Rumasane peline sapa sing tak kandangne bendina iki lho Gek sing lonte ki sapa? Kan iku kan ucapanmu dhewe. Omonganmu dhewe lek aku sih nglonte. Aku kon tobat aku ki ngapain gitu loh. Kok sekarang kontene gini, ini edukasi ijlik. Edukasi ijlik. Saiki ora sadodo. Kalian nonton dokter-dokter ahli seksologi kaya dokter Boyke. Iku memang dokter Boyke ki aku ngefan banget karo dokter Boyke. Cara penyampaiannya tentang seks, tentang cara mendidik anak dari dini dikasih tahu bahwa ngiclik itu berbahaya. Ngiclik yang benar begini itu seharusnya dari kecil cuk ya. Hartini ya. Orang ngono har konsepnya har. Edukasi ngiclik itu yang kamu sampaikan apa saja boleh. Itu bisa bisa ngasih inspirasi bagi orang lain, bagi sing lemah sawat, sing di penyakit komplikasi, sing biar dia itu berpacu. Ya mbok menawan delok kontene saya iki dia berpacu untuk sembuh gitu. Untuk menimbulkan gairah yang baru. Oh iki lo sainem wong komblitar kok desa. Aku demen konten-kontennya soalnya bahas ijlik dewe juga ijlik curhatan orang lain, membangun inspirasi lah. Kowe lho ragam delok kontenku ngijlik ngono ijik mau keponi ya sekipen kan yo kene. Lek kowe ora seneng delok konten edukasi ngijlik hiburan kono ngurusono negara. Urusono kota-kota jalan sing rusak cuk ya. Dalan sing rusak iku urusono. Nek perlu kowe nggawa map ya mengajukan tindakan nang pemerintah kono, mengajukan perbaikan jalan, mengajukan perbaikan kehidupan rakyat, mengajukan MBG sing jelas, sing enggak dikorup. Wong korupsi nang negaramu, nang desamu, bupatimu, lurahmu, camatmu kae usuten. Lek desamu urung dibangun, iki usutan dengan tuntas. Aja mek cangkeman kowe har. Lek ora gelem delok konten ijlik edukasiku, ya kono melu ngurusi negara Indonesia. Biar maju, biar sejahtera. Terus aku iki ben ora nglonteneh nang Hongkong, ben aku iso balik nang negara Konoha mendapatkan pekerjaan sing layak dan benar, ora mek gur ijlik har. Ngono lho Hartini. Ajukan no sono, kae lho Pak.
rakyatmu keleleran teko Hongkong golek badokan ngono. Ojo mek cangkeman nang kontenku. Kontenku konten edukasi ngiclik, juga tak share tentang kesukaanku ngiclik, karena biar tersalurkan berbagi dengan orang lain, cok. Iya tuh. Oh, Trahyo Hartini fekok gak ngono konsep behar kono jomek cangkeman.